Mangga Mimi Sindene ayo. Dalan. Kok. Mari si pada.
kosi sintren ayu payah ya Wak. Sintren Lamun rang masih perjaka masih bujangan mah demen rang wayakin Wak. mulane gak kita kan ngomong aja gerak dilahir nang ulu sun kita nang sempuk ulu-ulu bae. Dasar medika mah waktu bengen nalika waktu bengen ku semboknya sakit pengen dua anak pisan kan Wak. Ning kita Iya. Kosi ngecer payah pengen dua anak lanang dari mulane kedurung waktu lahir kepengen buru-buru lahir. ya kadra kari cungure bae sebenarnya. Jadi sing akeh metu ku artine kali tarik sikile sampean Iya. kali tarik cunguran. Iya. Jadi uli ku pengsek. Mulane diarani wa pengsek. Jadi ngomong-ngomong mengenen gitu, Pak. Priwen je. Bocah ayu rupane laksana kayak widadari turun saking kayangan. Ya, Kayak kene laka padane ayune beli kejagan. kocokon. Cuman sayang seribu sayang disawiri karo wong kene disrawat karo tapi karo sarung tangane ora berdaya, Pak. Kayaknya masih dibandak kan, Pak? Tangannya kan masih diikat kayak. Masih ditaleni. Ku sing ngalenane ku sapa ku, Pak? Ya kita kadang setahun-tahun melu sintren ku rada keter kan. Iya. Iki sing dari pertanyaan sinalenane ku sapa? Jampu kita Iya. pegang. Tuli danggana keprimen no. Priwen dah. Aneh ya. Yaiku hiburan wong bengenku artine ake manfaate, Wak. Iya. Nalika waktu zaman bengen mah bakal nyawari sintren nganggo tapi di sawatna blek nih sintren terus ditebus kan apa ya? Ditebus karo Karo duit terus sempat kelangawangi. Iya. Diturupakan bocah yang lagi turu. Oh. Yen bocah mau ke benjang besok gede badi bocah kang nurut. Bocah kang artinya solot ngaji, pinter, cerdas, manfaatnya tapi mau kan Wak? Mau ku. Iya. Sing disit. Priben. Lagi sandinganan nih. Sut disaweri. Bocah ora tangi-tangi. Tenang apa kun? Ya pingsan. Nyelawatnya karo apa? Tak deleng ning tapi ana botol susune bocah e. Ya saking sasak kun Wak. Gawa. Ya pletak balik. Awas po. Awas tadi diperiksa. Jadi gula mau percaya bakal wong eratan kene maragam-maragam kompak-kompak Wak. Kompak. Jadi artinya bokat aka sing nyawer karo tapi ku bakal ditebus. Dalan. Ai iwat mengguri. Cuman kira-kira sing sintren mau taline udar. Pengen udar. Nah, konon Ditembangi maning. ditembangi maning. Ya iya Nah, sintren ya wis. Jadi tembangannya kira-kira putus taline lagune putus tali cinta. Ya mangga kanggo mimisin dene diringi maning kalian tembangnya putus tali cinta supaya seren taline udar lan juga bebas joget ya Wak. Bebas joget. Bisa goyang-goyang. Bisa goyang Oh. tangannya mang Ya dhuwur. mangga ibu-ibu sing seneng nyawer sintren syaratnya nganggo tapi nganggo sarung atau napi nganggo kudung. Mangga mungkin ditebus disemprot karo wangi ini. Mangga ayo lagune putus tali cinta. Ya kanggo Mama Tori punten-punten ya. Aku ane masih kuning. Masih. Bisa kalian tok aku ae burung. Kanggo wong eretan ya teko. Najan pisahan ning batin masih kelingan karo bocah kebayang-bayang ning lahuna. Mama cantik sing lagi nonton Wak. Mamane cantik Lagi anak Taiwan lagi nonton Mama cantik. Mimine Riki Iya. Mama cantik lagi nonton Taiwan. pengen gede beli kuat senang kerindu Majikan tua tipai jalan Wak, majikan tua. mikiri hujan tahu sing lawas tek tu Anak bos Jepang ngokon sawer bos Jepang kok. kanggo bos Jepang Nok wantin ayo. Nok Wanti mimine cantik ya Mimi Riki minangka mantan majikan Mama cantik sing di Taiwan sing lagi Mamane nonton. cantik sing duet Taiwan dalan kanggo wong eretan
abang ora kelingan laki waktu long doa kulang kakak omong pisahan mimine cantik Kanggo majikan tua no kaca kelalen di sini. majikan tua Dupai jalan, dupai jalan. Mimi Jaro. sedih rasane ngati Apa sih no? yen kelingan kasih pujaan ora sanggup bisa pengen selalu balingan kulang kakak domaning sampai Man wah kendangnya patik pengen lempuk. ketemu Ya iya. Mantap pokoknya mah. Cecep galang tua. Bisa ke pantar ya, Mak? Sangku rindu mikiri pujaan kalbu sing lawas ketunggu tunggu Alah, sindene durung ana sing sawer. Sindene durung ana sing sawer. mimine cantik Kuatir kendangnya bolong baik kita. mimi Riki minangka mantan majikan sing paling hebat Mimi Riki mantan majikan sing paling hebat. Wong anak beli bos Jepang Kang Wawan di bayi dalang. yang wawan Alah, jerawat oli dayang. putus tali cinta aduh sayang kebayang mata Ada. ora sanggup bisa pengen selalu balingan pulang kakak demening sampai Perak. Kang Wawan Omai Anas. Binaka bos wadon maritim. sedih rasane ngati yen kelingan kekasih pujaan Ampun. ora sanggup bisa pengen selalu balingan pulang kakak demening sampai najan pisah ning pati masih kelingan Kesuwun kanggo wong eretan sing wis sawer ning sintren. kelingan karo pujan Sindene durung paidalan sindene. kebayang-bayang Barangnya sindene nembange ning guri ora katon ning kanan. Mamae candik sing duwe Taiwan lagi nonton loh. Ampun. Ada sing duwe bos jok soek. Jok kok kaya raine. Ampun. putus tali cinta aduh sayang kebayang ning mata ora sanggup bisa pengen selalu balingan Pesek. Aduh. demeni Wow. sampai sedih rasane ngati yen kelingan kekasih pujaan ora sang
sampean. Ada enak bayi wapak blok